Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati, ingkang ngambengku gati dalu menika panjenenganipun Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M. Ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit inggih menika Mas Charles Putra Darmaulan kalian Mbak Khairunisa Mutiara Elgian. Ugi ingkang kawula hormati keluarga agung ugi tamu undangan ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Gusti. Anggenipun dalu menika saged angrawuhi pargian ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M. Kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mas Charles Putra Darmaulan kalian Mbak Khairunisa Mutiara Elgian. Sedaya tansah manggih rahayu wilujeng slamet. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Gusti. Ing dinten ring kalenggahan menika kita saged angrawuhi ugi sedaya sehat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula sak kanca mayangkara Niken Salindri Group ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M. Ingkang sampun kersa nimbali kula sak kanca mayangkara Niken Salindri Group anggenipun dalu mangke asung panglipur dumateng panjenengan sedaya ingkang sami rawuh dalu menika. Mugi-mugi sabibaripun pargian dalu menika Bapak Yusuf Jumari dalah Ibu Erni M tansah pinaringan yuswa panjang ugi pinaringan rejeki ingkang kathah. Ugi pinanganten sarimbit Mas Charles Putra Darmaulan kalian Mbak Khairunisa Mutiara Elgian. Mugi manggih rahayu wilujeng. Mugi enggal pinaringan putra ugi putri ingkang benjangipun saged ngaromaken asmanipun tiyang asepuh. Sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara pasugatan campur sari mayangkara Niken Salindri.
Boleh